Loh, wis mulai ta iki. Halo arek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare rek? Jelas api kan rek ya. Jadi rek aku ning kene kate stand up komedi bahasa Jawa rek. Aku ya rek. Akhir-akhir iki kilingan masa-masa SD rek. Apa masa-masa SD? Kenapa gak SMP, SMA? Oh, SMA nih goro mari rek sebenarnya ae. Masa-masa SD rek ya. Ben iku tak pikir bakal dolinan tok, jajan apa maklor, ngono tok rek. Lah kok dadakno iku ya rek ya. Kayak latihan militer tapi versi mini, versi cilike. Aduh. Tadi ning kene aku ate nyeritakno rek. Biyen iku Klaro sebenarnya. Aku ate nyeritakno biyen iku di SD ku piye masa-masa aku rek. Biyen aku kena bully rek. Aduh masa-masa gak enak pol anjing ya rek ya. Pas SD ku sing mesti kena bully ngono iku ya. Tapi gak apa rek. Saiki aku iso nyender arek-arek dek. Kono iso rasan-rasan sisan ya. Jadi aman ae. Biyen aku ya rek ya. Wis dukur. Cowili. Rambutku kliwis ngono rek. Kayak arek pinter ngono padahal ora. Aduh. Jadi ngene ceritane nek. Aku kan yo murid pindahan sih tekan Ado. Kira iku arek-arek kene ku bakal aman-aman ae lho rek. Pas aku SD. Gak moro-moro ya. Aduh. Aku pas mlebu sekolah terus mlaku ning kelas wis rasa ngene. Aduh, kelas opo iki? Sopo iki wis ngerasa ngono rek aku rek. Rasa apa sih? Aurane aduh memancarkan aura ndablek ngono. Ngeri. Ya aku hari pertama sekolah iki ya belajar kayak umume lah, para sekolah umume ngono piye ya kan. Belajar duinan gak sih aku arek nyar ya. Belajar baru ngono kenalan. Ya ngono-ngono lah kok arek nyar umume sisan. Aku iki ya rek. Lungguh ambek relanan. Aku kenalan sih. Kenalan. Aku dadakno arek iku rek sing bakal bully aku. Tak kira yo bakal dadi kanca plek lah, kan ora. Kok kanca opo iki? Aku lak nggarap sih rek ya. Posisi nggarap. Ya. Papan. Oh. Nah, aku noleh iki ya rek ya. Aduh. Bukuku iki pakai oret-oretan. Nah, arek sebelah aku iku sok-sokan gak bersalah ngono rek. Kayak sok nulis ngono, padahal yo ngono ae. Gak moro. Aku mesti noleh iku. Mesti noleh buku dicoret sampai aku mulai mesti dicoret. Nah, yo kate nangis aku tapi yo ngerti dhewe sih ya. Maklumin dulu ya karena masih baru pindah. Jadi iki wis kejadian sepeda rek, wis dadi dino. Aku iki ya arek nyer lah.
ndelok parkiran sepeda ngono iku lho rek. Gede kan. Iki parkiran sepeda yo apa full. Niku ono loro sepeda ngono rek. Rong sepeda nek jopo gak ada parkiran. Ya aku murid baru inisiatif sih. Tapi inisiatifku keliru rek. Inisiatifku itu sepeda iku tak angkat nang teras kelas rek. Jadi ya tanpa rasa bersalah tak angkat aja. Lah kok aku diparani kakak kelas, konco kelasku ya, ambek guru. Ditakoki rek, "Apa iki?" Guruku takok, "Apa iki peda kok ning ndukur?" "Peda iku ning parkiran." Terus kanca-kanca aku rek ngomong ngene. "Iku murid nyar iku sing mindah mendukur." Ngomong ngono rek nek guru. Aku panik sih rek kare sih. Ya, kayaknya gak apa-apa maksudku ngono kan. Terus aku ngomong ini aku rek. Aduh syukurane ya lek ono peda-peda. Lah ngomong ngene. Iku nggih kula ambek ndredeg ngono rek, ndredeg. Kula iku duduk sih ya, aku belibet jawab rek. Sepurane ae. Aku belibet. Terus gak moro-moro. Nah, didokno peda iki cepetan. Di seneni rek ya wedi sih. Mari ngono. Ditakoki maneh aku rek. Ngapa peda mau jalan ndukur? Nggih, tak jawab lah. Nggih kula mboten ngerti. Nah. Lah kok iso gak ngerti? Terus mendukur dhewe ngono sepedae digolokno aku rek. Tak jawab. Nggih, lho alah. Langsung rek aku kena hukuman ya. Langsung aku nyapu kelas dhewean. Aduh. Gak awe rek apa gak kabeh. Wis ganti dino maneh iki rek. Sepeda maneh yo kisah-kisahku iku penuh cerita ngono. Wis ganti dino. Aku ngene rek. Aku kan belajar sih ya. Belajar bareng ngono. Ya belajar biasa. Nah aku ki kebelet rek. Belet ono panggilan alam ngono. Aku izin dek guru. Pas izin melayu nang jeding ya, ada kamar mandi ning jeding iku ya. Aku wis buka celana, wis buka HP ya. Ndang lega ndang mari sisan. Nah aku ndang balik kelas belajar maneh. Lah kok ono arek wong papat iki rek, wong papat. Aku dituti. Jika apa lawange jeding iku lawang didobrak dor. Aku ya kaget sih ya. Wong agak gawe celana celana gak meremor didobrak wong kate wong panggilan awal apa panggilan alam sisan ya. Aduh, panik sih. Aku langsung goleki celana aku ya rek ya. Goleki ndak tak gawe. Bareng tola-tole sepi rek. Aduh, wis mlayu ya ancene. Ini kurang ajar. Sakit hati ya. Udah aku iki sabar rek. Ya. Ngono. Wis. Aku ngelanjut, tak tutup maneh. Ya ambek nangis sisan cerek. Ya umumnya arek SD arek sepurane. Nangis. Yo wis. Aku nangis di jero jeding sampai istirahat. Aku kayak metu jeding ya. Sawe waduh. Aku langsung maca stay cool ngono. Maca stay cool. Ya wis ya, kayak biasa ae ngono. Padahal nek jero ati iki aduh wisin rasane ya.
Bayang masuk panik apa aku rek. Untung ae iku wis berlalu ya. Jadi ngono ae rek ceritaku sing wis dibiyen kayak pengalaman pribadi ae ya rek ya. Asli aku iki wae kena bully tapi iku asik certakno. Kok yo durasine tambah kakean, iki wis pirang menit waduh. Jadi mari ngerayakno trauma masa SD ku ya rek ya. Awak dhewe gak ono apa iku? Gak ono kumpulan ngono iku. Dhewe gak iso bakal sekuat ambek selucu iki ya kan. Hari iki matur suwun ya rek.